Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Bu Hidayah ing piwulangan basa Jawa. Semaen tulodo sesorah iki supaya bocah-bocah bisa praktek maca sesorah kanthi sae. Ajar pambukane sesorah. Setunggal, salam pambuka. Kalih, atur pakurmatan. 3, atur panuwun marang Gusti Allah. Salam pambuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Atur pakurmatan. Nuwun kula nuwun. Bapak Kepala Madrasah ingkang dahat kinurmatan. Bapak Ibu Guru ingkang kula bekteni. Para tamu ingkang kula hormati. Sederek kula kelas 6 saha kanca-kanca Madrasah Ibtidaiyah Negeri 2 Jepara ingkang kula tresnani. Atur panuwun marang Allah. Kanthi rahmating Gusti Allah ingkang Maha Asih, ing wekdal menika kita sedaya taksih pinaringan karaharjan saha kawilujengan. Saengga kita sedaya saged makempal wonten papan ngriki kanthi wilujeng nir ing sambikala. Sawise nyemak tulodo sesorah mau, saiki coba bocah-bocah latihan ten griya kalih bapak utawi ibuke piyambak-piyambak. Cekap semanten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.